Saksikan untuk kesenian wayang wisata istimewa, di mana seni ini adalah merupakan perpaduan dari berbagai seni. Ada seni musik, kemudian seni karawitan, ada seni tari, kemudian ada seni ketoprak, kemudian ada seni visual, ada seni visual. Dan nanti akan kita saksikan bersama seperti apa keseruan wayang wisata istimewa. Kalau biasanya wayang menika kan ngagem wayang kulit nggih atau wayang golek dan biasanya disajikan bisa semalam suntuk. Tetapi ini ada sebuah inovasi kreativitas yang ini inovasi kreativitas ini dipandegani dipelopori oleh Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Kulon Progo Pak Joko Murcito. Menciptakan sebuah karya baru didukung oleh seniman-seniwati Kulon Progo. Dan nanti akan kita saksikan yang namanya wayang wisata istimewa. Seperti apa wayang wisata istimewa? Kita saksikan bersama persembahan seniman seniwati Kulon Progo. Selamat menyaksikan. Ring wangi
monggo. Ojo tido-tido nek wis mantep yo makaryo. Apa sing disedia mugi Gusti ngijabahi. Engga kok ditoto buka papan pariwisata. Yo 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 sambang goyo. Yo yo sambang goyo. Yo yo sambang go. Maneka wisata sumadyo ing Kulon Progo. Kaistimewaan ing ayo Jakarta. Pikiran sing longgar ya kaya kowe kuwi mamae. Lah kon longgar sing kepiye? Lah wong sampean kuwi lagiane janji-janji wis ora bakal baleni. Lah kok iki malah ngundang cah wedok nang omah. Kok ora sakit hati sing kepiye aku iki? Yo ngalah. Iki aduh. Tak dunungke ngono lho. Aku ora perlu kok dunungke, aku wis apal karo lagianmu. Kepiye? Aja dumeh lho saiki cah-cah kae mau sing ayu-ayu mliting-mliting kae mau langsing-langsing kae mau. Sesuk nek wis sak umuran aku ra wurunga ya sak mlembung kaya aku. Erong karuan. Eleh, sampean apa ora eling aku gek jatil nang watu tawing dek kono. Endi? Jama watu tawing. Watu tawing endi? Alah. Etok-etok lali wis glibet. Lah gek sainganmu lho, sainganmu kuwi wis luweh le bagus. Aku ki janjane musibah. Musibah tenan itu sampeyan iki. Kok kowe kandha kaya lek. Lah ya nek dibandingke ya karo Mas Giyanto apa Mas Sugianto kae. Kalah jauh. Lah wong kono iki nyogroki kuwi lho apa kuwi klapa sawit kok. Lah nek aku ra ora. Mulakno kere. Ayo ben. Genau biyen iki nek ora karo Mas Sugi ya Mas Gi. Iki malah itu dapuran kaya ngene. Alah. Yo ngalah ya ampun kok dapur ke aku. Lah wis dapurane elek kelakuanmu ki yo elek.
Mbok yo wis rumangsa nek rupane elek ki kelakuane sing rada becik. Yo ngalah mamae. Ora sudi. Kowe sing mbok ngelingi biyen kowe iki gur wetengan tak openi. Piye? Gur kowe iki ora ana sing ngejak wetengan 10 sasi. Aku ngopeni lagi umur 6 sasi. Ya. Berarti patang sasi aku saya radong lah sing tengi yo kono kok le. Mbiyen ki nek ora wah jan iki dukun mungkin di to mbiyen ki. Kok ampun tenan iso melet aku sing ayune kaya ngene. Ora macem-macem lho. Kowe nek macem-macem aku ya iso gawe cilah kamu lho. Oh, ngancam. Aku kena kono yo duwe dukun nang tok-toke kono. Tak toke. Islam bener ra bener. Dia dukun ampuh. Sapa? Sapa? Wah, gede dhuwur. Engko Mas Sugi sing takon maju. Sugi sapa? Sugi ora ketok nek ming Sugi. Dadi ora. Aku kuwi ndek dukun sing ampuh 84 taun. 84 taun. Ning isih kaya 27 taun. Yo ngerti ora? Tak omongke. Sapa? Sapa? Mbah Ahmad Kadis. Ampuh. Mula, biyen mesti leh mulai dukun ke aku biyen neng kono. Eh? Leh mulai dukun ke aku, leh melet aku mesti neng karo Mbah Ahmad Kadis. Sudi temen dipelet tau ora dipelet katok kok. Saiki ngono, biyen nguyak-uyak bledek-bledek, aku njate lho sampeyan ki glibet-glibet neng ngarep panggung. Aku kemengane kok men lek klenger kok. Rimane aku arep seneng kok kowe ngono, Pak. Alah, ketoro Pak nek wong seneng karo wong ora seneng ki ketoro. Wis saiki jelasno, iki mau lelakon sing kepiye? Ngene lho, iki mau ki latihan ngangguk. Sing latihan sapa? Ya bocah-bocah wedok kae mau kok. Lah ngopo kok nang kene? Ben sampean iso nyawang bokonge. Wis, kok ngerti kowe? Lah tenan. Tenan. Wis jenis ngene iki. Loro atiku lho, Pak. Nek koyo ngene iki loro. Kowe ngapa loro? Loh, sampeyan tuminta Gusti Allah kaya ora mari-mari. Nek ngene iki saku luwung balen karo Mas Sugi ya. Nek balen ya baleno kono ning tak dukunke mau kowe. Tak omongke wah amat kades mudhar kowe. Bolak-balekno to jane iki dirimu ki seneng tenan karo aku. Nek rak meng gengsi mengakui. Weng siapa? Kono nak ming gak nang tenan? Nang tok tae ya kono. Kono. Hah? Ya kuwi tak tae kuwi. Sik. Bener ki sik lambene. Kowe kok nggo tumbal nang kono kowe. Ya nek kono ki fanku oke, followerku oke. Alah rupane kok ngono, follower opo? Followerku oke sing do melu TikTokku ki ya oke rumangsamu. Alah aleman. Ora nek iki mau jelaske. Ngene lho, iki mau kisok nggo nyuguh tamu saka tak toe Padang Ulak Tanding Kabupaten Rejang Lebong. Ora tau menyang latihan po Pak sampean. Sampean? Ka iso. Ale maca guru alamat kok ngono wae dadak maca. Iki kecangkok luntu. Ora ngerti. Patute Pak, patute nek ana daya ku iki suguhane panganan daran unjukan. Ah kok suguh cahayu-ayu. Tak ming berdalih to sampean ki. Lho. Ayo suguhan ki ya ora kudu panganan ning pasugatan ki ya hiburan. Ayu-ayu ngono kae ya. Ayu-ayu ngono kae rak ya dadi seneng atine to. Lho ngene iki toprak dadi mikwe dadak dilikke kaya ngene iki lho. Barang ngene iki rasane kaya angletak aku. Timbang letak kowe ngletak mik to aku. Iya ta? Amalah saya rugi kan ngijoli. Potongke jaluk Pak Joko ngopo? Cukup. Nggo potongan mic ngono cukup. Heh? Cukup. Mbung. Aku dhewe ya bingung jane. Mamae. Mama. Sing patut bengok-bengok mergo nesu ki aku kok bola-bali lho. Aku yang gregetke kok. Ora aku mau ana tamu suguhan. Ngene iki rak ya malah marah-marahi. Wah. Jan rugi. Walah. Rugi Pak nek dadak nyuguh medangi kaya ngene iki. Ngene lho, rungokno ta ora sah ngotal-ngotel kok ngono gawe anduke copot lemah ngisini-sini kuwi engko. Ngene lho. Iki kuwi konsumsi sing tok omongke kuwi mau kuwi. Kuwi ngerti ora? Miking Mas, miking ya. Nah, kuwi konsumsi. Konsumsi kuwi iki perlune awake
Iki lho strategi basi nes bisnis. Heh? Bisnis. Ha ya kuwi maksudmu. Wes lambene ora bener ta arek kuwi. Ora strategi bisnis sing kepiye to? Aku ki ngerti iki ki meng alasanmu arep ndelok cah ayu-ayu kae mau. Kok iso bisnis? Lho iya to. Ha iki sak umamane. Iki panganan iki dienggo nyuguh. Ha iki digolekke bathi awak dhewe rak duwe keuntungan. Iya to? Lah kok iso golek bathi? Lho iya kok. Ha duwite iki mau saka ngendi? Lho, iki ki didanae saka dana es, dana istimewa. Yogyakarta neng liwat dinas pariwisata ngono. Oh. Dadi iki ora ngerogoh kantongmu to, Pak? Ya ora kok aku ya sing tak rogoh apa ora ana-ana dirogoh. Oh, lah ya no aku kira ya gumun to. Sing cok tak rogoh rak kowe to. Ya to. Ah, ngono. Ngono tegese tak rogoh atimu ben supaya kowe iki luluh. Ngono lho. Ngerogoh hati mau kondone dream. Buntelan damen, saiki ngrogong-rogong hati. Asudi temen. Sayang. Gemang. Oh sayang. Ma. Ah. Gemang aja nyenggel-nyenggel. Alah, rasa ngono kuwi adik apa. Saru-saru ki lho disalah Pak Joko Mursito karo Dayo saka Bengkulu kok sampeyan ki jual cawe. Ya ben ngono Pak Joko ya ben malah ngene iki koyo le bayar larang kok kowe. Ma. Kita nek kowe iso ngono kuwi. Tengengesan. Ono. Terus, iki mau nek wis didanai saka dana is kae mau. Iki yakin iso golek bathi? Ya iso kok. Piye ta kowe iki? Lah ning rak ya menguntungkan para penari kae mau to. Ha sesuk nek payon terus rak ya mengowoh awake dhewe. Ya kepiye to? Ha ya awake dhewe gawe rego maklar kok. Oh dadi ngono. Iki sesuk nek apa-apa payu meneh, iki iso dimaklar. Ya iso wah. Kok. Nek ngono ya do. Iki mau aku berarti salah paham. Nah iya, mulanya sok meneh ki takon sing kula nuwun Kang. Sopoi, atimu Pak, atimu. Kon mlebu Pak, kon mlebu. Ayo meneng jaba kok ngregeti nang jero. Ora suwi-wiyah ngono kuwi karo sedulur lanang. Kok gendeng ki? Do padu kok. Ora di, kene mlebu kene. Kene kene kene. Kono di. Kon mlebu kono. Nah, Dik Yuyun. Mbak Yu. Do selamat, Dik. Pengestumu Yu selamat aku tambah ayu-ayu kok saiki. Senengane iki ngono kuwi lho. Urung-urung ireng ngalem Mbak Yu mayu meng arep sentak dugang lho kowe engko. Ya ora to Kang wong Mbak Yune kok ya. Saiki Mbak Yu rambutnya diabang. Iki ya penjaluke kakangmu kok ya. Kakangmu kira ya sok neko-neko. Main gaul kok. Wong sugih iki sak warna-warnane wangun wae kok. Jun. Wah iya. Imu kayak do padu po, do rembukan masalah apa kimo? Ah, kene iki sok ora tau padu di. Kene iki keluarga yang romantis. Oh. Lek padu mbok menawa mung pendak malam Jumat kok ya yu. Nek kuwi gelut kuwi. Oh ya. Ora padu. Ora iki anjuk kon linggo ora kok mengko ngadeg terus nang kene iki. Ya lungguh kene nyerak kene jejeraku di. Kene. Ya yu kene. Ono bae rasa terak-terak rano kursi ngadeg. Kursi akeh kok ngono kok ra ono. Kursine nggo tamu, kowe iki kudu tamu kok. Aku ra ya tamu senajan aku kuwi adimu nak ya klebu tamu to. Tamu ku ra nek adoh tur ngrejekeni wong-wong kere ngono kok mara kok dianggap tamu. Ora kebangetan kaya ngono kuwi to, Pak. Wis ya ben kok. Wis ben yo jenenge biyen ki nek kakang ki nek karo aku pancen kok sengak ngono ya wis ora apa tak terima-terimake ora apa-apa. Ngene lho Kang, Yu. Wiki yo arep takon ora leh ku teko kene karep ngopo kaya ditakoni. Iki lagi arep takon. Ora ngono. Janur Gunung yayahene kok teko rene ana apa ngono lho. Wah, Jan. Anu yo, Kang. Sing gedhe pangapuramu. Dadi ku teko ku mrene iki aku ki janjane iki duwe perlu sing wigati banget. Perlu wigati apa? Anu pengen anu ayo, Kang. Piye? Golek butuh. Nah, tak tenan to. Aku kowe sembate nang ngere kowe rai mungkin termimih ngono kuwi. Mesthi mengarep golek butuh kok. Iya ta?
Ayo, ayo sapa meneh to Kang wong kowe iki sedulurku. Iki ya meng kowe ya. Sapa meneh nek ra golek butuh karo sedulur lanang. Ayo to? Ayo. Piye, piye? Ngene. Telung dina kepungkur ki aku rak dijaluki bayaran sekolah anakku si Cingcing kuwi lho. Nggih. Jaluki bayaran nggo sekolah anakku si Cingcing. Cingcing kira adine Cungcung to? Oh. Sesuk gak tok adine jenenge Cinceng. Ha ya sakarepku wong anak-anakku dhewe kok. Aku ya genah cetho nek ora gegablekan anak-anak ya ndrindil kok. Ha wong ora tak sengaja ya dadi kok. Ha kebateng kemangetene kowe. Ha ya ora kuwi mergo sing kuwasa ora kok. Ya ora kowe ngoncet coba nek tok nengke wae ora tu anake. Ha ya nek ora doncet ya ora kena kok. Ya wis jenenge ngono gara. Ngopo kowe kon nganake opo piye kowe? Ora kok kowe iki biyen nek wong loro bebojoan tekan sepe rung di anak iki mergo piye to jane Yu Kang? Duwene karo Mbak Yu kuwi didol. Kayak jaman rung anak jek kepepet butuh. Remangsa aku kowe kakangku lakone ya kaya iblis kok. Anak kok didol iki ra ya wis. Wis aja dipercaya iki kandhane kakangmu iki jan sok bleweran cangkeme kok. Ngono isin. Mbak Yu omong bloko wae nek didol karang biyen kowe sih butuh duit kok dadak. Wes, saiki dibacut kelereng. Nah, iya. Ini Kang. Piye Dik Jun? Ya aku nek arep golek butuh ki aku nek oleh nyileh. Besok balekke. Nyileh? Heeh. Wah. Ora. Duit ki angle golek kok njur mung disileh-silehke. Lah ngono to mamae? Ora. Sampeyan ki kok ya tegel-tegele karo adi siji-sijine lho. Lah kok kurang arep nyileh duit? Kuwi nggo butuh, nggo ngragati anake. Nah, mbok ya kaya Mbak Yu kuwi lho, pikiranmu ki Kang rokok lho wong ole mbedidil. Ora iso. Nek ana to, Pak, nek ana. Wong nyileh ki sesuk bakale bali. Nah. Ora. Ya wis nganake ya gelem wis. Ngene, ngene. Piye? Kowe iki arep nyileh ki sing arep tok nggo balekke apa? Ayo nek nyileh duit sing nggo balekke ya duit ngono. Apa kowe ndek duit? Ayo mlane aku ki nyileh karang ra duwe saiki ning sesuk aku tak nyambut gawe, tak nggo gawe balekke kowe hasilku nyambut gawe kuwi lho. Sesuk aku tak nang rejang lebong dhisik ya ora apa-apa. Ha sak karepmu nek gelem bareng karo anu buruku Mbah Ahmad Kadis kuwi sesuk. Ha iya aku sesuk anu Mbah Guru Rono. Duit. Ora. Kowe iki duwe duit pira saiki? Ah nek aku saiki ya ming kur garek kecer 300 wingi jane 500. Dijaluk si Cungcung 200. Jane butuhe piro to? Butuhe iki 3 juta yu. Lah gene ming 3 juta to, Pak. Nah, wis ana wae lho. Iki ki ngene, mergane apa? Kowe warisamu ming tak nehke apa-apa wetune setitik-setitik iki mergane aku ki ra mesake kowe engko tembe mburine, nyatane endi saiki ra ming utang dhuwit to. Nek umpamane kuwi warisan ki tak kakek kowe wingi-wingi, ha kuwi mesti entek to. Kang, nek kowe iki ora mesake karo aku. Ning kowe iki tegel karo aku kok. Aku saben-saben panen oleh 10 kebo aku ya tok wae sak kebo kok. Lho, pancen sakmono kuwi. Ora. Ora entuk. Aku nganake ya gelem. Piye to? Kowe ndedet pira? 300 garani 300 engko. Ya kene saiki ngene, anakane tak jaluke kene. Anane tak jaluk. Ora aku ki utang kowe iki anakane pira nek jeneng anake kon nganake. Anakane iki 10% 3 juta kuwi pira? Ha ya pas ditulih nggawa 300 kuwi to. Nah ya kuwi kene ben ngenteng-ngentengi kowe supaya kowe iki engko kepenak mbrine ngono lho. Dadi cetane iki aku utang oleh ning anake to? Heeh. Tenan lho iki. Iya. Tenan lho Yu iki nyekseni lho. Ya kene kene. Iki aku utang 3 juta. Ha iya. Heeh. Anak-anak kon bayar sih. Aku yang bayar sih anak-anak. Oh iya, wis, nyo, sing nampani kowe Mbak Ayu. Ayo aku kok. Nyo, iki 300. Anak-anak lho iki, Kang. Dadine kowe kurangnya piro? Utangnya? Ayo, 3 juta toh. 3 juta, iya, tadi ya. Ya wis, karena mulai wae saiki. Oh, bener ya Kang, matur nuwun ya Kang. Yes, yes, aku tak bali Kang. Sik, lha ning duite 3 juta ki ndi? Lho ngene. Duitmu mau 300 go anakan, ya ta? Utangku 3 juta. Ha iya, anakane 10% kuwi 300. Aku bayar dhisik ra kowe mesake aku ya. Ya iya. Oh bener kuwi ya. Ha. Duit ki tak gawa to? Oh, duite 300 kowe. Kurange pira?
aku wis mbayar anakan 300 dari babon telung yuto. Ah ya wis kok. Oh, oh bener Kang. Ya, oh bener yuk. Sampeyan iki mbok ora mbok pikir. Ning sing 3 juta ki rong tok wehke Kang. Heh? Sing 3 juta aku mah bayar 300 kok. Wih lah, urung to. Wah, jan kowe iki. Kene dhewe sing 300 nek ora oleh utang ya ora apa-apa. Wis, nyo, tak baleke. Nyo. Ne. Wis, ora entuk iki. Ngene bae, nek jan pancen kowe ora oleh, jan kowe iki biyen nek karo aku pancen sengit, pancen ora seneng ya wis ora apa-apa. Ning tinggalane bapak kuwi sih tok haki kabeh. Saiki aku njaluk tinggalane bapak separuh. Dasare anake bapak iki ngaku karo kowe. Lho. Ora iso. Ora. Tetep ora iso nek ngene iki. Ora iso. Ora. Yo. Aku tak kandhake wong arep to. Kowe aku sing rumat. Kowe tak nehi sak pawehku ngono wae kok. Yo, ora apa-apa, ora apa-apa. Ini wae. Nek aku utang ya ora oleh, ya toh. Ora oleh kok. Njaluk bagianku sing kuwi kudu hakku ya ora oleh. Ora oleh. Nalika aku mbiyen ki arep melu bojoku, dadi manten ki gawani keris bapak. Ngene, keris iki kerise tinggalane bapak. Sisan-sisan kang tak wehke kowe tak nggo bor ning aku nyilih dute 3 juta. Amuh aku ora butuh keris kok. Ya toh. Iki keris ampuh lho. Ah, ora gumun aku. Keris kok ngono nggo apa nang kene? Iki keris jenenge atau iki dapur keris kala munyeng pamore tejo kinurung tangguh Majapahit. Wah, sapa sing kegunungan keris iki cekake dadi wong kang hanjayeng bawana. Yeah. Ora aku. Moh. 3 juta lho kan. Ora. Ora oleh tenan. Ora oleh. Ora oleh tenan. Wis nek ono ra ono seduluran bali aku. Gato nek aminggah kok. Oh,
bungkus iki. Tiada tandingan. Wes Kang. Alah. Cuman manggok-manggok watuk ya. Gayeng tenang. Wah, aku seneng tenang wis tekan Sugeng Rawuh. Eh? Tekan Sugeng Rawuh. Oh tulisannya kuwi. Oh sing tak waca rakyat diterus ke Sugeng Rawuh nang ngendi ngono. Oh, kaling-kalingan riko e Kang Geblek. Oh iya. Plasa. Sugeng Rawuh, plasa kuliner. Eri yo kaling-kalingan iki sing ndongkokke wit nang kono kuwi ya sapa? Mbok nek ana tulisan iki mbok jawi teki ngalih dhisik. Ah, kok mau mbok malah ki. Ora ngerti nek arep ana tulisan nang kono apa? Kowe iki seneng. Wah, seneng tenan aku iki, Kang. Seneng banget aku. Oh iya, nek seneng ki alhamdulillah. Aku alhamdulillah. Nyeneng-nyeneng ki kowe iki angel e. Aku iso. Dadak dubengke ning pasar Wage. Ping telu nek rung ketemu sing jenenge Pentol kuwi rung seneng. Wah, lah aku kadang senenge ya pentol kuwi kok Kang. Oh nek ngarani ora sing gedhe ora sing metu isine. Ayo mah. Oh, pentol kok cilik-cilik kuwi. Anak cilik apa? Ampo. Pentol kok yo yo. Anak adine pentol. Wes ora ngerti aku blancer. Oh iya. Aku seneng tenan Kang iki mau. Sayah ning yo seneng aku. Ayo nganti dhewe iki tekan apa iki jenenge tekan, tekan ngisak iki ki urung adus ki. Kok kena? Alah, tenan aku mau ki nganggo rangkepan saiki wis gari cucul. Iki kira-kira nganu. Ayo padha. Lho mendem ora ya tamune awak dhewe iki. Aku ki mau ya nganggo jaket nganti wis wudha kaya ngene iki. Ayo mbok nek nganti do mendem, nganti rada kersa dari ya mbok. Ning ada kabar baik. Apa kabar baik? Mau wis dumumke kok. Apa? Sesuk entuk kaos. Iya. Wis do ngeli surung cah. Sesuk. Sesuk awake dhewe entuk kaos ku kancane ora. Oh, abang sing didapuk dadi tur gaet. Tur gaet iki awake dhewe kok. Oh, iya dulu karane Rejang Lebong iki awake dhewe. Matur nuwun sanget sedulur saking Rejang Lebong. Ah, iki mau tepuk tangan luar boleh. Biasa. Tepuk tangannya buat dari Rejang Lebong. Nek bakmine godhog tese dipun Bang Suli angsal. Lah mau kuyono pitung kuliner. Oh, ono empal gentong barang. Aku sing keri dhewe kan. Ah kok keri dhewe piye wak dhewe jatahe kan nasi kotak kok. Ora. Tak kira aku mau sing entuk nasi. Ora tak kira. Aja cok melebih-lebihkan. Weh lah sapa ngerti entuk nasi berkat kae mau. Ha iya wak dhewe didumi dhisik pokoke dipastikan ya awake dhewe kudu entuk ya tok lenge kuwi kok. Mulane kuwi jenenge neng plasa kuliner kuwi luar biasa. Heeh. Nggih, Sugeng Rawuh kuwi mau saka Rejang Lebong. Apa meneh Bu? Mugi arti kuwi mau. Wah, mau wis nyanyi. Nyanyi. Heeh, nyanyi ning Labur Langit. Wah, judule Labur Langit karo Lali Utange mau. Heeh. Tekan kene Lali Utang. Oh, Lali Janjine. Kleru. Iki arep dijawab apa piye bayare kok ora melu surat-surat. Mau ra ya jatahe. Ben gayeng ngono lho. Oh, ngerti nek awake dhewe ora lucu ya. Kene iki wis megap-megap e. Kandhani kok. Ning aku sedina iki mau ya sayah ning ya seneng Kang. Heeh. Wis seko kae mau to? Ngendi? Dhisik dhewe, ha? Ngendi kok seko kae mau? Mau esuk ki nonton Angguk. Oh, jam piro? Wih lah jam piro kae mau? Jam setengah papat. Jam setengah papat. Oh, ta. Esuk kok kandhani kok. Wong aku ki nderekke mau kok ya ming nang kono ra ketok ra kejawab. Oh ngono. Hooh, wis bar kuwi nonton Angguk. Wah, terus keliling-keliling tekan Dafam Hotel bareng. Hooh. Terus wah aku malah bingung nang kono Kang. Napa? Iki lar munggah metu ngendi ngono mau? Lah, ra iya ono. Apa nek jenengane? Apa? Apa? Lip. Oh, lipstik kae. Ah, kok lipstik? Lip. Oh, lip ngono kae sing mumbul ngono kae. Mumbul. Wah, aku wedi. Oh, wah desa. Ah, apa diuti? Engko ya nek kuat nggawa aku lipe kuwi. Oh iya, iya. Oh, wis ngerti nek aku seger du kok. Bar kuwi terus ning bandara YIA. Wah, weru pesawat. Mau ana sing keplok-keplok. Wah, aku nyuwun duwite ngono ya. Diwehi. Ora. Oh. Wah, aduh. Bar kuwi terus ning Pantai Laguna. Laguna. Terus rindene. Oh, terus tekan kene Plaza Kuliner. Ana 7 hidangan. Wis luar biasa tenan kok. Tepuk pokoknya tangan boleh. Buat teman-teman dari Rejang Lebong. Nggih. Sederek saking Rejang Lebong. Bahasane ya basa Jawa ya, Kang. Oh, iya. Wah, alus. Tak kira nek ora iso basa Jawa. Wih, lah pinter kok basa Jawa alus tenan kok. Oh. Terus awake dhewe mau ya duwe kanca kok ya. Kitoke awake dhewe iki wong papat ki mau ki. Hooh.
Nah tekan kene apa njuk mlebu ning kon tujuh hidangan kuwi ya Kang? Apa malah keri ning laguna apa? Nek kaya-kaya ki mau ki mlebu dafam. Wah, ciloko tenane iki. Wela tenan karo sing rambuté dawa mau bar numpak prau ki balik ning dafam. Wih, sing rambuté dawa mau? Heeh, sing rambuté dawa. Sikile kok kaya bodinya wah luar biasa. Sikile kempole kaya bakul becak ki. Hah? Tukang becak. Kempole kok tukang becak? Mbok aja sok didelok kempole. Oh. Delok dhuwur wae, saka kempol munggah. Eh. Ngono. Ning ngendi kae mau ki? Ah sapa temu kae? Jenenge mau? Sing marah wae dhewe mau. Ha iya makai to. Ha iya. Kae mau karang yo. Kae ki sedulur saka adoh dadi aku nganti ra kenalan kok ngerti-ngerti dadi kanca tur gawe ta ra yo malah. Heeh. Awake dhewe. Mas Ari Purnomo karo Mas Rius Runding. Karo Mas Rius Runding. Nggih. Ya di Nendi ya kayak mau aja kayak kita ayo Mas Ari. Buat teman-teman dari Rejang Lebong dulu luar biasa. Kangen-kangenan kundur meneng ning Kulon Progo. Anu, flashback. Flashback. Oh, ditarik mundur biyen neng kene juk saiki pengen delok suasana kene meneh. Oh. Kanca-kanca sing biyen neng kene saiki rawuh meneh. Ana sing biyen iki senenge ciblon. Sopo? Ciblon neng anu. Neng Bung Kedung Dondong. Dudung-dudung? Iya. Sapa? Giatno. Wah, kuwi cilik-cilik aneh ngelidik landani. Wah, kuwi nek ciblon. Iya. Ragelam gue katrok lho. Si Giatno kuwi. Giatno kuwi. Kancane do katrokan, dene mau katrokan. Mergo nek katroknya terus tekan ngomah gebuki bok nih. Tapi jenengnya memori ya. Memori. Seneng neng kono kuwi landani. Keluargane do kumpul neng kene. Wah, ngerti tak kandani aku kuwi mbiyen berharap toh ya. Uang kuwi nek cilik. Cilek kuwi lak didelok dolanane apa? Heeh. Biasane kuwi engko masa depane iso terbukti. Oh, nek misalnya sak umuran anakku ngono kae. Heeh. Sak umuran anakku ana bocah nek senengane dolanan mobil-mobilan. Mobil-mobilan. Heeh. Kuwi mobil cilik cilik seneng mobil-mobilan. Sesek kuwi nek gedhe dadi sales mobil sing handal. Oh, ngono ya. Kuwi. Loh, nek kaya anake kancaku kuwi, cah wedok kuwi senengane nulisi nang kon kertas anggar petuk kertas ditulisi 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 ngono kuwi. Kuwi nek cilik seneng nulis sesuk nek gedhe dadi wartawan. Oh, dadi iso didelok saka ngono kuwi. Heeh. Oh. Nek anakku sing nomor telu. Nomor telu? Sing kelas telur SD kae. Heeh. Kae senengane nek dolan karo kancane kuwi. Kuwi nganu kuwi lho apa jenenge? Alah gelas nganggo gelas cilik-cilik kuwi. Heeh. Dilingi wedang ngono ya didum-dumke kancane ngono. Ah, kuwi sesuk juragan mendem. Kuwi bakul minuman sesuk. Oh masak? Wah kan Dhani yuk. Didelok lingkungannya ketok. Oh tadi sih kok cilik aneh ngono sih ketok ya? Ketok. Lah yang biar ada yang jarinya seneng. Tonggoku kuwi cilik-cilik aneh. Hah? Dolanannya nganggo linggis, nganggo pukul, besi. Cah, kelas loro SD cilik-cilik aneh. Dolanannya ngono kuwi? Oh, oh. Banyak gede. Tak kira kira gede jadi insinyur. Ayo paling ora bangunan. Nah paling ora tau. Jadi maling. Oh mergo. Nyongkeli. Nyong Kelly ini ngawet dia seneng sekali lagi tepuk tangan buat warga Rejang Lebong yang sudah hadir bersama kita. Di sini itu luar biasa kuliner. Luar biasa nih. Neng Kulon Progo sudah tahu Bapak Ibu bahwa Kulon Progo itu adalah kabupaten terbesar se-Indonesia? Sampun tahu. Sampun ngerti. Kulon Progo kuwi kabupaten terluas di Indonesia. Ya ora wong Jawa kuwi sih dibagi Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat. Neng Kulon Progo kuwi terluas di Indonesia. Kok terluas? Loh. Wates, Kulon Progo. Kulon Progo. Kulon, ya, Purworejo. Kulon Progo kayaan. Kebumen. Hah? Kulon Progo. Orawetan Progo. Kulon Progo ya? Iya. Purwokerto. Kulon Progo. Jakarta. Kulon Progo. Kabeh Kulon Progo ya? Nah.
Jadi termasuk kabupaten. Mulane sing jenenge neng Kulon Progo itu terkenal kabupaten yang sangat menerima pluralisme, keanekaragaman. Kuwi yo meneng Kulon Progo, tepuk tangan buat Kulon Progo dulu. Neng Kulon Progo. Pluralisme kuwi. Neng Kulon Progo kuwi ana kecamatan, ana Kapanewon. Sing itu berasal isine ki wong-wong saka Sumatera Barat. Kecamatan endi? Nainggolan. Nainggolan kae. Ora Nainggolan yo. Ah nek dipikir ngono kuwi lor kono iki ana kecamatan sing kejem. Apa? Jarene Mbak Heri kuwi Tendang Sono kuwi. Endi? Tendang Sono kae Sendang Sono. Kae Sendang Sono. Ning ana ning kene ning ndi ning Kulon Progo. Kecamatan kuwi isine wedok kabeh. Kecamatan endi? Tremon. Kae Temon. Oh, dia ya? Seneng Temon saiki menjadi lintas. Wow, luar biasa. Lintas provinsi. Kemajuan Kulon Progo itu selalu Kulon Progo selalu selangkah di depan dari kabupaten lain. Jadi sebagai warga Kulon Progo kuwi awake dhewe selalu kudu bangga. Contohnya bengi iki. Loh, wayang wisata. Wow, tepuk tangan buat wayang wisata dulu. Wayang wisata. Termasuk iki SDM di dalamnya. Manusia-manusianya iki? Loh, iki cah Kulon Progo kabeh. Iki seniman Kulon Progo. Diambil dan dikukup dari berbagai macam kondisi. Bahasamu kok dikukupi kaya wah eh. Apa nih? Dikukupi nanti kaya sampah. Nah, dikapa ke? Diopeni. Diopeni ini nak menganu, nak dijupuk gitu loh, dikukup. Loh, mulanya ini salah satu generasi muda seneng cinta tradisi. Orang ninggal kabudayane. Kaya konco-konco sedulur-sedulur Rejang Lebong. Meskipun saiki wis tinggal ning Rejang Lebong, ning pulau lain. Ning pulau lain tapi masih cinta terhadap seni tradisi dene. Wo, tepuk tangan. Neng kono mereka kono juga kangen dengan adanya wayang seperti ini. Nah, ning kono niku tesih menggunakan bahasa Jawa nggih, Bu nggih, Pak. Lho, bahasane nah, Jawa melipis sisi ada. Lah iya wong Jawa kudu ketok jawane. Ana tetembungan wong Jawa aja ninggal jawane. Mulane iki sedulur-sedulur iki sing nganggo basa Jawa, nganggo basa krama sing mlipis. Ora gampang lho basa krama iki. Lah ya ngerti aku iki kok wong Jawa iki mesti sing tak omongke mau to wong Jawa aja ninggal jawane. Kudu ngerti jawane. Kudu iso basa, basa krama, krama inggil ngono kuwi kudu paham. Kowe iso? Ya iso. Basa krama? Wih, nyepele. Basa ngoko dikramake kowe iso? Iso. Bapak Romo, turu, sare, adus, siram. Wow. Bapak turu aku adus. Romo sare, kulo siram. Nah, kuwi anak kurang ajar. Bapak, Romo, turu, sare, adus, siram. Bapak turu aku adus. Romo sare, kulo siram. Nah, kuwi jenenge anak durhaka. Ono bapak ini turu kok disiram. Nek bapak turu aku adus sing bener piye? Rama sare kula gebyur-gebyur. Gebyur-gebyur ki ora sopan isih brebeki. Isih halus meneh. Ana sing luwih halus. Apa neh? Rama sare kula kungkum. Nek anteng meneng wae. Nek kuwi ya nesu. Oh. Basa-basa apal? Apal ya. Aku. Kula. Aku makani kucing. Kulo nedani kucing. Nah, mulane kucing neng kene iki entek mbok tedho kabeh. Sik, aku makani kucing. Kulo nedani kucing. Nah, entek to kucing neng kene mbok pangan? Kucingipun kulo tedho. Nah. Kulo dipun tedho kucing. Nah, saya pangan kucing. Ora ngono kuwi. Aku makani kucing. Kulo piur-piur kucing. Kuwi nek pakane garing, nah. Nek pakane jemek. Dadi piye? Kula plenyi kucing. Ayo meng aku pas pelajaran kuwi aku ora mangkat. Apa ya ora iki jeneng ada yang mengenal tentang budaya tentang Jawa kaya misalnya sedulur-sedulur Rejang Lebong. Neng kono bertani, neng kono bercocok tanam. Loh, iki luar biasa loh iki. Loh, neng kono kan ana pendampingan sebelumnya juga. Neng kono iku melakukan kolaborasi-kolaborasi. Jadi apa-apa yang kemudian dikawin silangkan kuwi dadi luar biasa. Oh, pengalaman-pengalaman ning Jawa, ning kono, oh iki ana tanaman iki.
piye nek tak stek misalnya. Nah, di stek dikawin silangkan. Warga Rejang Lebong itu tahu eksperimen. Heeh. Oh. Kawin silang. Pernah mengawin silangkan. Pari, pari dikawin silangkan karo tempe. Dadine opo? Arem-arem. Kawin silang kuwi. Oh, kuwi padha lek sapa sing aduse ra katokanmu sapa? Giatno. Lek Giatno. Heeh. Kuwi yo eksperimen nang kono. Apa? Pari, mm-hmm. karo gedhang. Dadi apa? Nogosari. Lek Giatno meneh. Wah, kuwi iki kawin silang. Mm-hmm. Antara ketan, ketan karo pitik, karo pitik. Heeh. Dadine lemper. Lek Giatno. Lek Giatno gawe meneh kuwi. Eksperimen meneh. Ketan, ketan karo kucing. Dadine ora dadi wong tuane ra setuju. Meng mergo lek Giatno lho kuwi. Moko kudune setuju ya. Setuju. Lah ya ki budaya-budaya lho nek ono ki lek Giatno. Iki lek Giatno meneh. Lek Giatno meneh. Weh, mengawin silangkan. Heeh. Mengkolaborasikan. Tebu karo pring petung. Tebu karo pring petung. Lho iya, berharap tebune kuwi gedene sak pring petung-pring petung. Wale pring petunge sak tebu-tebu. Lek Giatno kuwi. Lek Giatno. Heeh. Iki lek Giatno meneh gawe eksperimen. Heeh. Wah, luar biasa. Lek Giatno iki gawe eksperimen ilmu saka Jawa, saka kulon Progo Digawono. Heeh. Loh, nek ning kene biyen senengane kan bangsa nandur apa jenenge wit tomat. Wit tomat. Heeh, Lombok. Ning kono kan lemahe beda. Beda. Wit tomat ki ning kene sepira dhuwure? Ayo ming sakmene iki. Lek Giatno eksperimen ditandur ning kono kuwi. Wit tomat ki dhuwure sak cagak listrik. Ya ora mungkin. Ya sak isore sithik lah. Wit tomat lho. Wit tomat ya. Heeh. Buar kuwi. Heeh. Gawe meneh eksperimen meneh. Eksperimen. Sing jenenge wit Lombok kuwi. Heeh. Weh. Dhuwure kuwi paling sak meter. Weh, kuwi 4 meter setengah. Ya ora mungkin. Ya sak isore sithik lah kuwi. Sak isore sithik. Buar kuwi. Heeh. Lek Giatno kuwi melu kuwi lho, apa jenenge acara sing nggon pengobatan-pengobatan tradisional kuwi lho. Kolaborasi alternatif kuwi. Wah, lek Giatno kuwi delalane nangani ibu hamil. Wah, kuwi dieksperimen karo lek Giatno. Karo lek Giatno kuwi. Wah, bareng lahir. Heeh. Metu wudel. Ya ora mungkin. Ya sak isore sithik lah. Gondi ya kuwi ya. Aku pengen ngerti ta. Loh, lek Giatno. Lek Giatno kuwi jeneng ning Rejang Lebong. Nandur apa-apa itu serba luar biasa. Kowe ngerti? Hah? Merica. Merica. Ah, ning kene sepira? Ya sakmene-mene. Sakmene ta? Hah. Ning Rejang Lebong lek Giatno kuwi gawe merica gedene sak matamu-matamu. Oh, elok lho. Tenan merica kuwi. Merica. Elok lek Giatno tenan ya. Kowe ngerti tomat? Hah. Tomat ning kene sepira gedene? Lah sakmene-mene iki ya. Ning Rejang Lebong karo lek Giatno. Hah. Tomate sak ndasmu-ndasmu. Merica tomat. Oh. Elok tenan. Kowe ngerti gedang? Gedang. Gedang ki sepira? Kalah sak meki paling gede. Alah, nang kono ki sak lengenmu-lengenmu kuwi. Gedang kuwi. Wah, lek Giatno to. Lek Giatno. Lah pancen bareng melu kuwi mau diklat kesehatan kuwi mau sing wong meteng mau. Heeh. Bayen kuwi mau. Wah, ditangani lek Giatno. Begitu bayene metu cepret. Cenger. Wah, le nangis cangkeme sak cendhela ambane tak andani. Ngarang. Lho digo mangan gedang sing sak lengen-lengen iki mau. Nek cangkeme ra sak cendhela ra rakolu. Nesu. Nesu. Aja nesu ning kono iki memang kanca-kanca itu bercocok tanam. Bercocok tanam. Kowe ngerti ilmu cocok tanam? Ilmune? Enggak, kowe ngerti ra? Sing jenenge homo-homo, hama, kuwi apa wae? Misale ana walang sangit. Walang sangit, wereng. Wereng. Terus manuk. Manuk. Tikus. Nah, ngerti tikus? Ngerti. Tikus itu termasuk hama. Kowe ngerti piye carane ngresiki tikus ning sawah? Oh, gampang kuwi. Yeah. Dobati. Uh-huh. Nek ra ngono dina gropyokan. Alah, kesuwen. Lu ngresiki tikus? Iki iso ilmu, iki dibagi aku berbagi ilmu karo sedulur-sedulur karo Rejang Lebong. Ngresiki tikus. Ngresiki tikus carane piye? Diobati nggon alah, kesuwen. Ngresiki tikus ning sawah kuwi gampang. Hmm. Nyekel tikus siji. Cemplungke banyu diumbah dikeramasi. Resik banget kae. Njur dianduki njur diculke. Wah, kuwi tikuse resik pisan. Kuwi ngresiki tikus. Kuwi ngresiki tikus. Salah satu metode ngresiki tikus termasuk banget homo kuwi ya. Homo. Lah ya kuwi nek tikuse tok ngono kan nek
sedulur-sedulur ngono kuwi aja mengkewane ning nek iso nggone sing di. Oh, ronge. Ya ya. Kowe rong tikus. Heeh. Carane ngresiki rong tikus. Ditablek. Ah, kesuwen. Ah, tetak. Dobong, diobong. Ah, dodong. Ya nek gawe rek, nek ora gawe rek. Angel kuwi. Carane kowe mau nek ngresiki tikus. Heeh. Tikus diapake? Diadusi, disampuni. Nah, kuwi ngresiki tikus. Ngresiki tikus. Nek ngresiki rong tikus. Heeh. Tikus loro. Heeh. Cekel. Cek. Grujuki disampuni, grujuki terus diandui. Kuwi rong tikus mlaku mesti wis resik. Orang tikus kok ya. Kowe ngerti tikus? Ah. Buntut tikus karo buntut jaran kae dawa ndi? Ayo dawa buntut jaran. Rak. Dawa buntut tikus. Kok iso ta? Lho, buntut tikus kelang serah lemah, buntut jaran ora kelang serah lemah. Dawa buntut tikus. Ngomong ke tikus. Tikus. Uh-uh. Karo pitik. Uh-uh. Iwak tikus karo iwak pitik. Uh-uh. Enak ndi? Ayo enak iwak pitik. Berarti ya wis tau mangan iwak tikus kowe. Ket mau sing dibahas tikus dene cerdas berarti wis tau mangan iwak tikus. Iwak apa iki mau? Tikus karo pitik. Uh-huh. Enak ndi? Enak iwak pitik. Berarti kan wis tau ngrasake iwak tikus. Pitik iki, pitik karo tikus. Uh-huh. Tak takon. Ngerti pitik? Nggih. Kotoran pitik jenenge apa? Lencung. Kotoran wedhus jenenge apa? Srintil. Kotoran sapi jenenge apa? Letrong, enggak ngerti. Camat Rejang Lebong sing pertama jenenge sapa? Ora ngerti nek telek apal kowe. Ora apal nek kowe perkara. Iki masalah IQ. Masalah ICU. IQ. Ayo nek IQ-ne rusak iki mlebu ICU. Cak tak takon. Kotoran sapi jenenge apa? Letong. Tak takon saiki ya. Heeh. Iku pamane ana sapi liwat kene. Set. Set. Terus no letong. Bluk. Anget kemelusut. Nek kowe, letonge kuwi. Letonge kuwi, nek kowe mbok tunggone apa mbok tinggal bali? Ah tak tinggal bali. Arep jupuk piring mesti. Seto. Sapi liwat kene. Sapi liwat kene, letong. Tok. Ijo kemelus. Anget ya? Anget. Nek kowe mbok tinggal bali apa kok tunggoni? Nek tak tinggal bali engko mung darani cukup piring ya. Tak tunggoni. Ah, wedi rakomanan. Iki nek ana sapi. Ana sapi. Klonthong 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 liwat kene. Nglek telpok. Telpok. Telpok telpok munduk kemlus kae. Heeh. Nek letonge iki nggo wong loro gelem ra kowe? Lah wegah. Arep tok pangan dhewe apa? Ngerti letong? Ha. Ngerti letong? Letong kae empuk apa atos? Ayo cetok empuk. Tau demok letong berarti kowe yaan. Oh ayo. Tak takon. Letong ngerti letong? Ha. Letong kae pahit apa legi? Pahit. Tau ngrasake yaan. Ya tau ngrasake. Mah jiji omongke telek ket. Iki masalah kecerdasan, Dik. Oh. Masalah IQ kowe ngerti ning Rejang Lebong. Ha. Kuwi ana kewan. Kewan ku paling ngayal senengnya takon. Apa kewan apa? Ono. Oh ya ora ono. Ono. Apa? Munyok. Kok iso? Nah iya toh. Gak arah. Tek kewan. Kewan, ning Rejang Lebong. Mm-hmm. Ya ono kewan sing senengnya takon ngayal. Kewan apa kuwi? Munyok. Kok iso? Nah. Gak arah. Gue ngerti kewan munyok. Iya. Kewan ono munyok. Ono munyok lanang tua. Iya. Gue dua anak. Munyuk cilik. Oh munyuk cilik. Wah nek jenenge bocah munyuk cilik ya bling. Pecicilan. Wah kuwi bapakne lagi mlaku ngono munyuk iku guas-guasan nyabrang dalan ketabrak motor. Bus. Bapakne nesu ra. Ha nesu. Ya sing sabar. Pancen munyuke cilik ki ngayel. Sing sabar. Ngerti munyuk? Ya. Munyuk kae karo cilik nek di sekolahke pinter ndi? Ya pinter munyuk. Tau sak kelas karo munyuk berarti kowe Yohan. Ya bapak-bapak ibu-ibu astune pun iki munyuk-munyuk kabeh. Kae teng mriki. Pun mangjak teng Rejang Lebong sisan iki iki. Nggih ngunduh kambil. Ya ora iki awake iki menghibur malam hari ini menghibur sedulur-sedulur saka Rejang Lebong luar biasa. Ngudari rasa kangen. Ngudari rasa kangen. Ben apa ya segese kerinduan yang selama ini dan yang jelas. Nah. Kegiatan malam hari ini sepenuhnya didanai oleh dana keistimewaan. Loh. Luar biasa, tepuk tangan buat Danais. Dan tidak luput juga partisipasi yang luar biasa dari Dinas Pariwisata Kulon Progo. Oh.
Nggih, sedulur-sedulur Jang Lebong donga mawon mugi-mugi wayang wisata menika saged sowan ten Rejang Lebong. Nggih. Carane gampil menawi panjenengan ngersakaken wayang wisata dolan panjenengan nembusi Pak Joko Mursito. Jur berharap dan Pak Joko Mursito le judek sesuk kuwi. Sesuk mangkat ning ora karo munyuk loro kae. Dan yang jelas malam hari ini istimewa, Mas. Istimewa ya, karena hari ini kita juga kedatangan narasumber yang bergabung bersama kita. Yang pertama nanti kita panggil dulu Pak Giatno. Silakan bergabung bersama kita di atas panggung. Yuk, Pak Giatno sing iso ados kuwi. Sambanggo. Monggo. Sambanggo. Monggo. Sambanggo. Monggo. Yo, yo, yo. Sambanggo. Bayangnya gelar ini biar adus mesti salto dan tas. Wah, Pak Jawa luar biasa ternyata. Woy. Nah, Pak Giatno ini koordinator, ya toh? Yang teman. Insya Allah. Apa? Gak boten? Boten kok. Iki nek ujug tamu wis tak entek ya. Ya nek melu campur wong gendeng kudu jenenge wong gendeng ngono lho. Saya tak takon, wong gendeng karo munyuk nek di sekolah iki pinter ndi? Ya pinter munyuk. Ah, tau salah. Jan Pak Giatno. Nasib, nasib. Pak Joko, pundi Pak Joko? Iki sing marah-marahi Pak Joko iki jeneng Giatno iki. Mboten pokoke niki pesene dina niki engko nek Pak Giatno munggah entekno. Jan, luar biasa Pak Giatno. Wah, matur nuwun. Sudah bisa mengelola teman-teman dan wek. Pripun perasaannya Pak Giatno sampai teng Jogja melih teng Kulon Progo tentunya. Nggih, matur nuwun dhumateng para dulur nggih. Raosipun nggih remen, saestu alhamdulillah syukur pilih dinten menika saestu sampun dumugi ing Kulon Progo kanthi sae lan wilujeng. Alhamdulillah. Lan dalu menika alhamdulillah dipun hibur kalih wayang wisata istimewa. Matur nuwun dhumateng Bapak Joko. Mugi-mugi Kulon Progo tancah jaya. Amin. Ini jenengan boten mung dhewe tasih wonten narasumber. Narasumber kita juga akan bergabung bersama kita Bapak Umar Sanusi. Nah, ya. Ketua Dewan Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo. Sambanggo. Monggo. Sambanggo. Monggo. Sambanggo. Monggo. Yo, yo. Dalu saja, Bapak. Geng dalu. Pak Umar. Sugeng dalu sedaya. Sugeng dalu. Sehat selalu Pak Umar. Sehat Pak Umar. Sehat. Nek munyuk. Wah ajar iki. Wong tuwa di. Apa dijawab mengko kula ajarin iki wah. Apa ya? Sepuh rumah samu kok. Tapi orang tidak hanya. Nek kan munyuk nek karo kecek wae. Loh tapi tidak hanya beliau berdua yang hadir. Soalnya? Loh spesial malam hari ini Pak Tejo juga hadir bersama kita. Yo. Kita panggil atas panggung yuk. Sambanggo. Mangga. Sambanggo. Mangga. Sambanggo. Mangga. Yo, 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 yo. Sambanggo. Mangga. Dalu, nek wani nek koni. Pak, ora kena takon munyuk. Umpamane wonten sapi. Munyuk meneh. Mboten lho, iki masalah sapi. Pak, sapi. Sapi nika nek marep ngalor, buntute teng pundi? Pun manut njenengan mawon. Modar, modar kowe. Modar ra kowe. Lah wong Pak Tejo iki sadurunge dadi bupati. Kuwi dekne guru dagelan atau dageli.
wonten sapi. Selamat datang Bapak Tejo. Sugeng Dalu. Ini sudah Mas Rundeng, Mas Aris. Oh, luar biasa. Pak Tejo bergabung bersama kita dalam rangka juga menyambut saudara-saudara dari Rejang Lebong. Rejang Lebong. Pak Tejo, umpamane minuman beliau iki apa ndeng? Beliau iki nek ibaratnya minuman, Spread. Artinya spread. Sosok pribadi teladan. Woi. Teladan iki berarti telat-telat. Apa ndak gerine to Pak, kalau kalah lucu mengke. Kulo niku dunggahke iki nggih dagel malah kalah lucu. Mangke honore nggo njenengan wae. Alah Pak, niki niku seniman mboten ngrembug perkawis. Honor. Loh, nek kula saestu Pak, kula niku ora bakal ngrembug perkara honor. Ora sing ngrembug ben Pak Joko. Ibarat minuman Sprite. Kalau Pak Umar Sanusi, Pak Umar iki Fanta merah. Wow, artinya fantastis tahan lama pantang menyerah. Woi. Saiki Pak Giatno. Pak Giatno. Minuman. Loh, karena dia wong Jawa, blogo. Iya, minumane ibaratnya minuman Jawa. Teh botol. Wape. Artinya duwe elek bokonge metal-metal. Matur suwun nggih, Mas Rudi. Niki sing marai nyangen niku Laris lan Payu. Amin amin. Niki sing marai sesuk keluarga Rejang Lebong kepengen dolan teng mriki nggih mergo niki munyuk loro niki. Nggih, Pak Tejo. Ini kebetulan juga keluarga dari teman-teman dari Rejang Lebong saudara-saudara kita hadir. Kesane dos pundi Pak Tejo? Luar biasa. Kami sangat bersyukur beliau-beliau masih tetap ingat tumpah darahnya. Ini luar biasa. Tepuk tangan untuk beliau-beliau semuanya. Matur nuwun. Sugeng rawuh, matur nuwun. Taksih kemutan tempat kelahirannya, tumpah darahnya. Semoga ini akan memberi inspirasi kepada semua saja yang pernah dilahirkan atau pernah berada di Kulon Progo, selalu ingat Kulon Progo, tentu harapannya ikut memberikan kontribusi untuk kemajuan Kulon Progo. Gitu. Siap. Wonten rawuh ini bersama kita Pak Lurah nggih, Pak Lurah Tatoi. Pak Lurah Tatoi rawuh. Pak Lurah asli Tatoi. Saking Rejang Lebong dikenalke. Oi. Bisa bergabung bersama kita ke atas panggung Pak Lurah, monggo silakan. Yo. Sambanggo. Monggo. Sambanggo. Monggo. Sambanggo. Monggo. Yo. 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 Sambanggo. Monggo. Sambanggo. Monggo. Sambanggo. Monggo. Yo. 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 Pak Lurah monggo bisa naik ke atas panggung. Kepala desa. Ya. Wah. Wah, luar biasa, tepuk tangan Bapak Kepala Desa. Sehat, Pak? Sehat. Iki ora Pak, ini bukan Pak, ini Mas. Ini Mas karena masih muda. Jajar dengan Bupati ke-10. Woi. Progo ke-10. Ini Pak, nggih monggo. Ah, Pak Nun Sewu, bisa bahasa Jawa? Enggak iso, Mas. Enggak bisa. Oh. Kok tadi kepala desa lho. Loh, beliau ini asli sana. Oh, asli tapi, sana ya, Pak? Asli sana, asli tapi sana. Jadi kepala desa. Nah, ini Pak, ini kita bercerita. Kan kemudian teman-teman keluarga kita dari Kulon Progo sudah tinggal di sana. Kesan-kesannya seperti apa, Pak? Ya, alhamdulillah dengan adanya warga Kulon Progo yang ditransmigrankan di desa kita dengan pemikiran-pemikiran mereka sehingga desa kita alhamdulillah sampai sekarang ini maju Pak. Alhamdulillah. Dengan bantuan-bantuan dari pemikiran daripada warga yang dari Kulon Progo yang ditransmigrankan di desa kita Pak. Oke, kan Pak kalau misalnya ini ada sapi. Orang ngerti sapi Bapak ya. Orang dong ya. Nah ini Pak Uman, ini gak Pak. Kita berbicara Pak Umar sebagai penggagas acara apa? Penggagas acara malam hari ini. Kemudian yang melatar belakangi, kemudian ngopo toh kok kemudian acara hari ini difasilitasi penuh oleh dinas
pariwisata Kabupaten Kulon Progo dengan sepenuhnya di pendanaan dengan dana IS, dana keistimewaan itu harus pundi Pak Umar? Ya, karena saya bahasa Indonesia biar ya. Pak Kepala Desa Tatowi Preso. Jadi kami ketamuan orang-orang yang berjasa untuk Kulon Progo. Dan selanjutnya kami menitipkan warga kami pada Pak Kepala Desa Jih. Sama Pak Butwati sudah direngkuh koyo warga sendiri tidak beda dengan wadah yang lain. Tunggu bicaranya Pak Lurah. Luar biasa. Pak Kepala Desa. Ya. Pancen sing kurang cedok cangkeme kok. Nglenggono lho senengane iki. Dadi kula lho Pak niku Pak. Tapi benar yang di tapi yang latar belakangnya menapa Pak Umar sehingga kemudian acara malam hari ini terselenggara dengan kata ide-ide nah, semacam itu. Iya. Karena memang sama-sama rindu. Nggih. Sehingga mau tidak mau jalan keluarnya saya itu nangis sama Pak Joko Mursito. Nggih. Ndanglah dirawuh kerene. Nggih. Celak kangen. Jadi warga sini juga kangen dengan warga Tatowi. Nggih. Itu Mas. Oh, ngaten. Yeah, jadi karena memang jadi isane ming nangis kula. Oh, ngaten. Nggih. Oh, nggih. Dengan tangis saya alhamdulillah Pak Joko Mursito beradah. Wah, tepuk tangan buat Pak Joko Mursito selaku Kepala Dinas Pariwisata Kulon Progo. Nggih. Nah, sekarang Pak Giatno. Pak Giatno meneh. Lakone bengi. Lakone niku setinggu, Pak. Mang entek-entek ke boten. Boten entek semanten gedene kok ngenteke. Rusak e. Pak Giatno. Kemudian setelah kemudian dari Kulon Progo, kemudian tindak bersatu dengan saudara-saudara di Bengkulu, rasanya seperti apa, Pak? Saya belum pernah ngicipi. Oh, belum pernah. Oh iya, yang jelas terima kasih. Jadi kami bersama rombongan dengan Pak Kepala Desa. Sebanyak berapa orang yang ada di sini, Pak? 126. 126. Jadi merasa bangga, merasa senang. Sehingga bukannya yang asli dari situ, tapi keturunan dari sana pun ikut lihat kampung halaman orang-orang tuanya, nenek-neneknya begitu. Oh. Jadi merasa bangga dan senang. Namun mungkin banyak kesalahan-kesalahan yang tidak diinginkan oleh keluarga Kulon Progo karena yang namanya kelahiran Sumatera mungkin tidak sesopan kelahiran di Kulon Progo. Karena memang apa budayanya berbeda Pak Ji. Budayanya berbeda tapi enggak apa-apa yang penting saling memahami, saling menghormati. Gitu yang penting. Nah, Pak Tejo pesan-pesan kepada saudara-saudara yang saat ini ada di Rejang Lebong atus pundi Pak Tejo? Harapan panjenengan. Harapannya. Kami tentu selalu mendoakan saudara-saudara kami yang asal Kulon Progo yang sekarang sudah tinggal di Rejang Lebong di Tatoi beserta semua anak keturunannya, anak cucunya yang melanjutkan nantinya perjuangan di sana. Kami berharap untuk menggunakan prinsip di mana bumi kupijak, di situ langit harus kujunjung. Jadi karena sekarang sudah menjadi warga Tatoi di Rejang Lebong, ya tentu langit Rejang Lebong, langit Tatoi lah yang harus dijunjung setinggi-tingginya. Artinya ya itulah yang harus dihormati, diangkat, dibantu dan seterusnya. Meskipun kami juga terima kasih, matur nuwun masih ingat tanah kelahirannya, tumpah darahnya. Mari kita jalin bersama antara Kulon Progo dengan Rejang Lebong. Mungkin sudah-sudah kita yang di sini nanti apa yang berasal dari sini bisa apa mensinergikan kerjasama antara Kulon Progo dengan Rejang Lebong. Jadi semangatlah ya berjuang membangun Rejang Lebong khususnya di Tatoi. Ingat tadi pesan saya, di mana bumi kupijak, di situ langit harus kujunjung. Demikian itu. Terima kasih Pak Tejo. Nah ini Pak Kepala Desa, kesan-kesan selama ada di Kulon Progo, seperti apa? Terima kasih. Alhamdulillah, mulai dari malam kemarin kedatangan kami,
disambut dengan begitu meriah. Namun itu semua tidak dapat kami ucapkan, selain itu merupakan kebanggaan dan penghormatan bagi kami yang sangat tak ternilai. Hanya kebaikan daripada warga Kulon Progo ini kami serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah menjabah niat baik daripada warga Kulon Progo ini. Amin. Amin. Luar biasa. Pak Umar, ada yang mau disampaikan untuk saudara-saudara dari Rejang Lebong? Kok rasanya enggak ada yang lebih mantap lagi ya. Saya yang tua idem sama Pak Bupati ke-10. Waduh. Jih. Bapak Ibu, inilah narasumber yang sudah bergabung bersama kita. Tepuk tangan untuk narasumber yang bergabung bersama kita pada malam hari ini. Terima kasih Bapak sudah hadir. Ya, matur nuwun. Sambang go. Monggo. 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 Welok tenang. Wis. Ternyata Bapak Lurah, Pak Kepala Desa juga ikut. Saiki wis istilahe nek wong Jawa kuwi ora ana balung rine. Kabeh wis nyawiji kaya sedulur. Nyawiji dadi siji. Nyawiji dadi siji sing warga Rejang Lebong sendiri wis kabeh tumplek-blek dadi siji ora dibetak-betake. Wis carane dhewe wis nganti kental rasa dudak paribasan. Ya ora. Nah iki karena besok ini juga masih ada rangkaian-rangkaian ya, acara sing akan ada lagi kunjungan-kunjungan ke tempat wisata. Ke tempat wisata. Nah, oleh sebab itu yuk dilanjutkan dulu wayang wisatanya yuk. Iki lakone mau apa toh? Lakone apa tadi mau? Mulane latihan teko cah. Iki mau lagi bahas tentang geblek karo sengek. Oh geblek karo sengek. Ayo. Geblek karo sengek. Ya wis tak tinggal sikik diteruske nek dadi buka. Ayo. Matur nuwun Mas Ari. Ketemu narasumber kita mau wis ayem ana Pak Kepala Desa. Asli Rejang Lebong. Pak Giatno. Pak Giatno. Kuwi lucu ya. Nganti aku ya bingung arek lucu kepiye jebul lucu Pak Giatno. Iya. Nggih, matur nuwun. Iki sesuk iki dhewe iki aja nganti krinan lho, Kang. Ha iya nek kowe yang gugah aku. Iya sesuk tak gugah gak sih. Sesuk ki nang endi to iki ak dhewe iki? Bela, sesuk kuwi sih nonton sendratari ning Kiskendha Sugriwa Subali. Wah, iki kok bayang iki. Terus bar kuwi iki sih ngopi ning kopi ingkar janji. Waduh, melu seneng. Melu pokoke awake dhewe sesuk pokoke siap-siap nganti kesel ora apa-apa sing penting melu piknik ngono kae. Terus kari dhewe ning Borobudur Kang. Wis kene iki wis ora trimo ndes dulur lanang ora ngomong. Aku malu wae tak nyemplung segara. Nyemplung wae. Aja digendol dulur. Aja digendol. Apa gak digendol barang iki bocah. Apa ta iki iki? Yun. Yun. Torna yo, torna. Kang iki direwangi ta? Kang iki direwangi. Bocah arep nyemplung kok nengke wae malah kok tonton iki piye? Abang isih ado kok segarane. Kok isih ado piye wong wis kali nyemplung nang kono kok. Orane kowe iki napa Yun? Mlayu-mlayu kok karo arep nglalu iki ngapa Yun? Orane napa? Cilaka uripku kuwi. Hah? Cilaka ngapa? Karo sengek kowe donong kene ngapa kowe lak ngganggu kon kok arep ngmungkasi uripku kuwi lho. Lah wong dhisik dhisik awake dhewe kok ya kok geblek ya. Lah iya kok ora ngganggu kowe bareng bis kowe mek mlaku kok. Lah ngganggu ki aku karep nglalu arep nyemplung segara kok ndadak kok dibodohi. Ya wis saiki nyemplung kok. Nyemplung kok ana nyemplung. Ya aku tak nyemplung. Aja bocah kok dilulu kok ora kena. Nang apa neng apa? Critakno alon-alon kuwi ki nopo? Sing sareh ngomong. Ngene.
Aku mau kira namanya kakangku sing jenenge Dursono kae to. Wah, yo kenal aku. Sing mrongos kae lho. Ale yo wong suguh banget kae, heeh. Ajen kurang ajar. Kakangku siji kurang ajar tenan. Kok kurang ajar piye? Aku ki arep nyilih duit iki nyilih lho, iki nyilih lho, perkara nyilih. Iya. Kok malah nyeneni aku lho. Masih mangkel Pak aku ki. Iya, terus piye? Arep nyilih duit piye? Kok ora oleh ngono lho. Weh. Nyilih kira yo balekke to. Ayo balik, kayak kono duwe, oh yang duwe ya. Yang duwe kok, wong awak edwi duwe utang ukai luka, aja ngomong-ngomong. Ayo. Oh kok rauleh piye, kok rauleh piye. Rauleh, ini ya po rauleh lah. Lah ya, masalah ini apa? Aku nek, aku arnyidih rauleh, aku tak utang nganai ya gelem. Ayo podo nek kwi, nganai gana ya nganai ukai ya kang ya. Ayo, ya terus piye. Aku tetep ora oleh iki ngopo? Ya kandane kowe iki sing atok nggo balekke apa iki ra gablek apa-apa. Urung ra urung esuk ya ora balekke. Sing rugi rak ya aku ngono kuwi. Oh, kono ngomong ngono kuwi. Heeh. Lah ning nyatane ngono kok, Yun. Ning aku iki sedulure. Iya. Ambok ya dadi sedulur ki njaluk warisan wong. Warisane sing kebon kerak ya kowe rung dinehi to. Oh iya, kuwi ya wis tak coba. Aku ya kandha ngono kuwi. Rehne aku ki biyen rung diwe warisan bapak Rusimbok. Warisan bapak harus dibawa sih tok garap sih tok HI. Cak iku aku njaluk ora oleh. Ora oleh. Welah. Arek ya kuwi jenenge jagatku amblek dina iki ya ora. Kok ya le kebangetan ya blek. Ayo kuwi mlakno kowe iki rasah apa ngadang-ngadangi anggon karep lalu aku. Ya ora kok ngadang-ngadangi. Ning mbok ya wong ki dipikir sing dawa. Kok dipikir wis pokoke iki kowe rasah ngadang aku tak nglalu wis. Aku tak. Iya ngopo meneh to iki malah ngadang-ngadangi. Loh, iki ki ono apa Kang Yunanto? Ono apa napa? Lek geblek. Genahno kuwi. Iki ki ono apa? Wes. Iki masalah perekonomian rumit. Perekonomian rumit wong sulit ketemu wong sulit ki ngono kuwi. Lah iya ning kabeh ki ra iso dirembuk to. Lah ya kuwi mulakno to Mas Juno. Kuwi ki moket mau ki ming arep lalu wae. Dikandane ora ngguku. Kuwi padu karo kakangne dekne butuh dinggo apa? Ragat anak ini ngura diwai utangan. Oh Pak Dukaru Pak Dursono toh? Nah ceritakno wih, ceritakno Ben Juno ya krungu. Mbok-mbok ono solusi nih ngono Jun. Ngene lho, Nak Juno. Iya. Aku mau ini namanya sedulurku lanang siji kaya lho. Sing jenenge Pak Dursono. Arep nyilih duit tak nggo gawe nyukupi biaya sekolah anakku si Cing-Cing. Oh Cing-Cing. Terus? Ora diwehi ming 3 juta nek kakangku nek 3 juta ra ya enteng to. Ale njaluk karo nesu-nesu apa piye? Ha ya ora lek nesu ki mergo saiki aku emosi mangkel kok aku. Oh, jebul tegel to Pak Dursono karo jenengan ki. Ha ya kuwi mongko aku ra ya ana tembungane sedulur tunggal welat. Ngono kae lho. Oh, alah. Lah kuwi kok gawa keris ki dienggo apa to Kang Yun? Oh iki. Angine ceritane. Biyen nalika aku rabi karo mbokne Cing-Cing kuwi. Kira aku ki digawani keris bapak. Nyole iki nggo pawitan sesuk nek kowe urip. Aning kok keris kene nggo pawitan ya nyatane aku ya mlarat to. Ha iki entraku kuwi arep tak nggo jaminan name sedulurku lanang si Kecek ku mau. Pak Dursono ku mau. Kecek sapa? Kecek iki biyen jenenge cilik ora Kecek, kae bocel sikile kae gudiken. Mulane jenenge Kecek Cecek ngono kuwi lho. Gedene jenenge Dursono. Ngono kuwi. Kuwi iki tak kanggo jaminan ki ya ora oleh. Oh, dadi iki keris ki statuse warisan sing dikeke sampean. Heeh. Oh. Wah, nek ngono aku duwe ide, aku duwe solusi. Idai apa iki? Wis, pokoke mengko manut wae. Iki aku bakal ngerancang strategi ben Pak Dursono kuwi oleh pembelajaran ngono. Ojo aku ya iso oleh solusi. Ayo mesti oleh wong iki dienggo sampean kok. Oh, yo nek ngono aku tak manut kowe Nak Juno. Ya. Thank you.
Dursono. Ah, sama-sama. Ih, Pak Dursono udah ngasih job sama Ratna buat sambut tamu-tamu dari Rejang Lebong. Ah, enggak apa-apa, itu mah enggak seberapa, Dedek. Terima kasih loh Pak Dursono. Tapi ngomong-ngomong honornya dinaikin ya Pak Dursono. Alah, mintanya berapa? Kan kemarin Pak Dursono janji sama saya cuma 2 juta. Alah, itu kecil 2 juta. Hutang dulu ya. Lo gimana, Tom? Pasaran Ratna itu kalau nyanyi itu kan 3,5 juta. Masa Pak Dursono cuma ngasih 2 juta? Ya, itu kan itu seminggu nyanyinya, ini kan 2 jam. Oh, Pak Dursono suka gitu. Pokoknya nanti sawerannya yang banyak ya Pak Dursono. Gak apa-apa, aku sudah seneng lihat kamu jogetnya pentalitan. Terus pakaiannya itu kayak itu gimnastik itu. Apa itu? Hah? Seperti baju senam iya. Gitu maksudnya? Ya kan biar kelihatan lekuk tubuhnya Ratna yang seksi ini. Iya. Terutama biar Pak Jianto senang. Giatno ya. Pak Giatno. Iya. Loh, Pak Giatno itu kan termasuk follower saya loh. Oh ya? Iya, termasuk fans beratnya Ratna, Pak Giatno itu. Iya toh. Iya dong. Aduh. Pak Giatno juga janji mau nyawer Ratna yang banyak loh. Oh, kalau begitu diterima, aku minta. Oh, Pak Dursono ini loh, wong curakan kok kere. Pak Dursono, ya? Karena Ratna ini sudah siang, kok belum dijemput-jemput ya? Dur! Iki apa meneng apa tembak? Loh, kaya kini ngarep, ono mobil wis teko, jalannya arep metuk penyanyi. Oh, itu sopirnya Ratna, Mbak Duli. Ratna sudah dijemput ya. Ando, kaya wis dipetuk. Iya, kalau begitu Pak Dursono, biar gak kelamaan nanti honornya Ratna ditransfer ya. Ayo, ya. Tuh. Mbak. Kowe rada minggir sithik bar weruh apik kok weruh kowe gumoh aku. Iya. Banget. Mangsamu iki lho. Pak Dursono kalau masih kangen sama Ratna, besok kasih job Ratna lagi, undang Ratna lagi ya. Oh, tenang aja tak. Kae wis dipethuk, Nduk, wis dipethuk. Iya, iya Mbak Dulit. Iya, iya maaf. Ya, Ratna pamit ya Mbak Dulit ya. Iya. Ya, Dursono. Wis gak lunga. Jan wis anggere oh, putu gak dene ya, kowe iki odor. Ah, ngopo to, Mbak? Kacang ra ninggal anjaran. Kelakuanmu kuwi lho. Ngopo? Kaya bapakmu biyen. Bapak piye? Anggere ana penyanyi kok langsung gendulak-gendulik kaya ngono kuwi.
Ya karang penyanyi. Karang. Menarik kok. Wong wis ndek bojo ngono kok ya isih ngoncet wae. Bojo rak nang omah iki nang kene ora weruh ya tenang aja. Ora ngono kuwi. Ora kelingan jaman nomku mbiyen po. Piye jaman nomu ki piye? Opo yo? Kae mau sapa kae mau penyanyine mau sapa? Piye? Penyanyimu mau sapa? Dedek Radena. Oh, Dedek Radena. Wah, mbiyen aku gak nom ki. Piye? Suaraku ki nek mung karo kae kalah. Aku ki mbiyen bintang. Bintang apa? Bintang penyanyi ngono lho. Eh? Penyanyi. Cimbok kuwi bintang 7. Oh, remang samu. Wah, aku ki mbiyen anggere munggah panggung. Wes dulit si miliki di, ngono kuwi. Ngono kuwi ta? Heeh. Aku viral, aku tahu viral lho aku biyen iki. Napa? Iya. Wah, ampun nek ngono. Heeh, mlebu TV. Cimbok kuwi? Heeh. Wah, nang ngendelik kasus. Bian. Dikoran kayak barang aku biyen. Wah, lah kok mlebu koran barang? Pencarian, nang nggon pencarian kae. Pencarian apa kuwi? Wong ilang, aku kuwi biyen medun panggung. Terus di gawa lunga. Tolong bengi ra Bali njuk tidur di golek iki. Iki kowe ana tamu. Cek cek. Ana tamu le. Tes tes cek cek. Halo lo lo. Lo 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 lo. Cek tes tes. Sing di omah kene sing ngetes kono. Tes tes cek cek cek. Mas. Kon gak mlebu. Ekone. Ekone dilongi mas mas mas. Oh eko. Eko go go go. Oh eh eh eh. Cek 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 cek. Cek efek mas efek cek. Lo. Iki kok malah dandan-dandan. Cek cek. Yun sewu Pak Dur. Ya. Kula nuwun Pak Dur sono. Silakan. Inci. Apik iki. Wonten keparingipun kula sowan Pak Dur sono. Oh dipersilakan masuk. Inci. Iki sapa to tamune iki? Mbuh wong tamu. Lho. Gua bawa tas barang. Aku iki mantri sapi kuwi. Oh, suntik. Nggih. Wonten keparingipun menawi menika tiyang sepuh panjenengan menika kepareng padhe. Suntik kula suntik. Aku kuwi ado suntik. Iki kersane enggal sowan pengayunaning pangeran. Wah, wis. Ampun ngeten iku ampun disuntik. Mengke angkating layon kula MC ni lho Pak Dur. Wah, malah sing ora-ora kuwi. Ampun disesuai lek dipateni mawon. Aku ora ngajar iki. Nggih. Nderek nepangaken Pak Dur, kula menika MC kondang saking Ngayo Jakarta Hadi ning Rat. Oh, ya ampun. Injari Ngayo Jakarta Hati Ningrat. Nurinci. Namanya? Masih bersama MC Kondang dari Kota Yogyakarta. MC ki apa toh? Nurinci, modal cangkem mbak. Oh. Nurinci, uang tua kok iya ya. Ayo kurang ngerti kok ya. Oh, ngapunten mbok pilih atur kula kelatuk nggih, Mas. Masih bersama. Ma. Nggih. Anu Pak Dur. Ya, gimana? Sowan kula menika wonten keperluan. Keperluannya apa? Nggih. Anu Pak Dur. Ya. Kula menika ya MC nyambi kolektor barang antik. Lulu. Barang antik. Barang antik ya apa? Inci. Wesi aji. Wesi kuwi. Dadi barang antik. Barang kuno. Nek rasakan kaya mburine jenengan kula mboten lho. Mboten kula. Oh payu larang remang samu. Nek dibeta kula ya malah ikhlas. Mboten. Oh kok ora tak susoni kowe. Mboten. Menika sampun nganu ke SMP. Apa niku? Sampun meh pecah. Inci. Nyuwun punten dalam sewu Pak Dur. Inci mbok pilih. Suwan kula menika badhe nganu. Kula menika rak kolektor ya kolektol. Barang antik wesi aji. Nggih. Wesi aji. Nggih Pak Dur. Kenging napa kelelegen apa? Inci, mbok pilih kula menika ngono madosi keris, nglungker ora kena nggo ngiris Pak Dur. Inci. Iya, terus
ingkang awis regane tur langka. Lho, resna apa niku? Krise menika lho Pak Dur. Nek jenengan kedunungan niku sesuk iso tuku sepur, iso tumbas helikopter lho Pak Dur. Wah. Kuwi ki ana wong sing golek keris ngopo piye to Mas? Nggih, kula duwe investor e. Oh, dadi dite sampean. Wah, kula duwe investor saking Eropah. Adoh niku. Nggih, ajeng numbas keris menika 5M. 5M. Nggih, madhep mantep mangan melu mara tuwa. Wah, lah kok nyelek kutis. Tegese 5 miliar. Ngaten. Keris kuwi mau. Nggih, dene kerise menika dapur kala munyeng. Dapur kala munyeng. Kala munyeng. Kala menika wektu, munyeng menika muter. Dadi sik kere iso dadi sugih. Sik sugih ya iso tetep dadi sugih. Pur ya iso dadi kere. Wah, mula Pak Dur nek sampean kagungan. Wah, 5M le Pak Dur. Kuwi ana wong golek keris kuwi mau wani nuku 5M. Menika anu lho tangguh Majapahit tadi le damel jaman Majapahit lho Pak Dur. Suwe banget kuwi. Wah suwe banget no kuwi. Wampu. Terus nek kowe ya ora duwe ning aku kelingan. Piye, Mbak? Tinggalane bapakmu. Kuwi kerise kaya kuwi mau ning rak di ketoke diwariske adimu. Wah. Mbok ki awane yo sing gawa kecen yo wis adik. Tak omongke ta mbok kowe iki jan. Obat iki. Wah, jan ana pepadang nek ngono nggih Pak Dur. Iki ngene iki mbok. Napa nganu Pak Dur? Kula DP separo napa? Walah wis ora usah. Sesuk sisan. Kula menika mumpung lomo lho. Niki lho golek koper. Niki niki isine duit kali serep mi. Lho mbok, piye mbok? Karo jek ora? Cek, cek, tes, tes, lo. Wis pokoknya disagui wae iki. Oh iya iya mbok. Disagui wae. Jaluki nomere, jaluki nomere aja lali. Nomor nomor telepon sing engko njuk dienggo gawe menghubungi kuwi mau. Iya mbok, iya mbok. Pun catet. Ora mung dikongkon ta wong iki. Dikongkon wong sing saka luar negeri kuwi mau. Nek nomor kathok kula 35. Kok nomor kathok ta ya Mas? Heeh, ngaten. Cek, Pak Dur. 3 sekawan. Nomor teplon 3 sekawan. B. B. Iki. Aku kaya plat motor iki lho. Iki menganu mengke kula tulis ah niki kartu nama kula niki Pak Dur. Oh, kartu iya. Nama kula inci. Mereka wonten tulisanipun MC Kondang Ayo Jakarta. Wah, siap. Nah, Limin. Limin. Oh iya. Oke okay, Pak Limin. Ngalim menika tegese pinter. Iya. Oke. Okay. Wah, nek ngoten anu pokoke digoleke wong ge di dibadaske nek pun angsal kula ditlepung. Wah, siap mesti kula telepon. Keparem badhe nyuwun pamit Pak. Disagui nggih 5M. Bojomu diteluke ndang dicelukke awake dhewe arep sugih. 5M. Cimbok sing wis nang kono nyelukke wae, Mbok. Hah? Telukno wae. Kayak wis rasa kesuwen mah. Bojomu ki jenenge sapa aku lali ya? Hah? Menyok momameme, momameme. Gampang bayi, mama muda jenenge kok. Oh, mama muda. Nduk, ndenean, Nduk. Nduk. Dalem. Pet mau uwek nang kamar mandi ki ngopo? Oh ya, karang ya adus kok ya. Wonten apa to, Mbok? Kok le tulung-tulung. Wis ndek mantu kaya ngene iki nyenengke tenan aku. Mama? Piye, Pak? Mbok kathoke dienggo sik ta? Kathoke wong wis kathok. Sampeyan ki Mbok ya iki ki rak ya rok sing sampeyan nukokke nang kleru ukuran kae to. Oh iya lali aku. Tak iya kuwi. Iya, kudune tuku sing XXL kok. Kok tukokke sing ukuran S ya ngampret. Besok tak tukok kok sing luwih B. Tenan lho ya. Bar tuku mas sing model kepiye? Ora iki kok ujug-ujug kok nawani Mas barang iki napa to? Lho kepiye tau iki? Awake dhewe iki calon dadi wong sugih. Nah iki gak diterangke. Calon dadi wong sugih. Iki ana apa to? Iki mau ki ana kolektor. Kolektor ki apa? Alah wong kok gobloke nemen lho rumah aku. Kolektor kok ora ngerti lho. Iki mau ana wong teko, critane iki dikongkon wong saka luar negeri. Heeh. Terus
golek apa benda-benda antik. Oh, benda-benda antik. Lah sih mbok niku benda antik. Ora payu nek kaya aku kuwi. Oh, terus piye ada makai? Ah, kuwi golek keris ngono lho. Keris. Lah sampean nek ya ora ndek keris lah kok nanggapi tamu kaya ngono. Ah, mongko keris iki persis ngene. Ngene Adjunanto kuwi. Oh. Ah, mulane kan tak rimok, aku nek kecekel anang awake dhewe. Ara awak dhewe sugih. Payu 5. Saya sugih. 5M. Tuku motor mabur iso. Lah kok langsung tak paranane Dek Yunanto kuwi ya. Ya ngono wae. Wes aku pamit sik marani Yunanto. Yunanto. Wes ngopo ta yu? Aku ora butuh. Ora ndek sedulur kowe iki ora apa-apa kok. Sedulurku iso akeh, tangga-tanggaku akeh, sing arep nulung aku iso akeh. Meneng. Urusi dadi omongi kok wis kemrepiye kok. Sik to alon, iki kakangmu arep ana rembo, iki kakangmu wis tak omong-omongi. Aja sewiyah-wiyah nek karo sedulur lanang siji. Wis lileh kakangmu. Nek meng utang 3 juta iki. Kok langsung dikeki. Ya rungokno ya. Iki kakangmu arep ana rembug, rungokno mlebu kene. Nyerak kene. Nyerak kene wele cah bagus. Lingguh, oleh lingguh. Ngalem-ngalem barang. Iku ngopo? Dilir lanang nom. Lambine ora tau ganti. Rasa guyang-guyu. Gini lho, Dik, Dik Jun. Apa? Bareng tak pikir-pikir, wah, aku ki karo Mbak Yumu ki arpon duwe lemah akeh ki ora ana gunane. Aku wis wong tuwa kok, sing baku kuwi duwe panggonan dienggo ngiyup kowe wis seneng. Ning nek mikirke adikku kuwi kudu mikirke prunanku barang, mongko anakmu ki ya telu teng drindil, ya ta, kudu tok rumat. Mulane aku wis kene wae saiki. Piye piye karep-karep kuwi kepiye? Krismu kae. Kae tak gone wae, yuk lemah kuwi pen. Ojo, iki tinggalane bapak kok. Keris iki tinggalane bapak wingi tak gadek karo kowe mo. Ah kuwi bareng tak pikir-pikir wingi iki rak ya urung mikir dawa aku. Ning aku mikirke masa depanmu kuwi lho. Kowe engko kering, engko keris. Ora. Yo nek upama keris iki tak wehke kowe yo terus karepmu tinggalane bapak diparur aku ngono piye? Ha iya. Ora apa-apa, pokoke pakan kabeh. Sik aku omah wae aku. Kowe omah. Omah siji iki nggo kowe. Sawah pekarangan kuwi kanggo aku. Pak kabeh pokoke. Iku ora guyon lho iki. Ora guyon. Iku ora guyon iki Yu. Ora, takon Mbak Yu. Tenan iki rembug tenan. Kowe nyekseni lho mbok kowe wong tuwa kowe. Iya, aku ya wis ngerti kok. Ning ngene Kang iki, ning kene iki aku ora meksa lho. Iya ora. Aku ora meksa lho Yu iki Yu. Pancen wis dadi kok arepku. Iki mau wis dadi rembug wong sak omah. Oh, dadi ngene cetane sawah patang kotak. Oman sing nendi-nendi kae iki nggo aku kabeh. Iya. Kowe mengkur trimo omah karo keris sing tak gawe iki. Heeh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa. Ning ra meksa lho Kang kuwi Kang. Ora. Tenan Kang iki lho. Anu wis tak cepake kae wis tanda tangan sisan pokoke kabeh. Oh, dadi iki nganggo nganggo hitam di atas putih. Iya, wis gek tanda tangan. Iki lek ning kene tanda tangan. Ning dile tanda tangan. Ku nek rasa ya cap jempol. Iki aku ora meksa lho iki. Ora apa-apa. Heeh. Wes. Tanda tangan kene iki ya. Wes. Nah. Matur nuwun Kang Nyoh kerise iki nggo kowe. Wes. Aku iki sesuk iso ngragatan. Kowe engko omah lho iki, kowe omah lho janjine. Ya wes pokoke. Pekarangan sawah ndekku kabeh. Ya wes. Ora apa-apa. Wes. Jenengan arep njaluk komisi piro iki? Pripun, Pak Dul? Arep njaluk komisi piro gek omong, wis pokoke ayo. Anu, mboten. Anu kok Pak Dul kula santai mawon. Lho kok santai? Komisi napa to ni? Wis pokoke njaluk piro tak nei. Piye? Kula lali. Pokoke kita wis tak cepake. Wah.
Krisa iki wis oleh. Wah, batal ya Pak Dur. Boten sias ditumbal. Lah batal piye? Kenging nopo Pak Dur? Ora sitok 5M. Mutiaraku. Jenengan iku bar ketemu sinten? Aduh, 5M bablas. Loh, 5M nopo to? Aduh. Oh, mamae. Bela. Jenengan oh, mama. Jenengan iku bar ketemu sinten? Aduh. Aduh. Iki Bela. Mau ceritane ngene iki, Jun. Pripun? Juno. Aku kuwi arep golek pepuleh men supaya sugih saya ndodro aku jaluk kerise Cik Junanto adikku jenengan adik. Ketemu kolektor atau oh, aku ketemu kolektor adikku dadi malah kowe wis ngerti ya iku sing nyekenario kula iya dadi kabeh kuwi mau sing nyeting kula. Lah kok kowe to, Jun? Lah iki kepiye to? Lah jenengan niku tegel kalih sedulur kok. Wah. Duh, mosok ming ajeng nyilih duit lho. Kok angel. Waduh, jadi nek ngono iki nggo gawe pelajaran aku ngono to? Lah nggih. Wah, nek ngono ampun dibaleni. Nek ngono iki aku sing salah, Jun. Kabeh wae iki luputé awake dhewe ya mbokmu, mamae. Luputmu dhewe kok. Ya wis aku dhewe ora apa-apa. Ya kaya ngene iki sing diarani arep nakal malah kepekal. Oh,
Madyo ing Kulon Progo. Keistimewaan ing ayo Jakarta. Persembahan saking Kulon Progo dan dengan dalangnya Dek Ivan dan Dek Rifan, dalang remaja Kabupaten Kulon Progo didukung oleh seniman seniwati dari desa wisata dan juga dari teman-teman pelaku wisata Kulon Progo. Nggih, lan kula wau wonten dagelan menika bintang tamu menika artis acara siaran angkringan TVRI Jogja. Mbok bilih di Rejang Lebong sana dapat menangkap siaran TVRI Jogja, artisnya adalah Mas Rio Sundreng dan Mas Ari Purnomo kalau mau. Tepuk tangan untuk Mas Rio Sundreng dan Mas Ari Purnomo.